Hai boba lovers, sugeng rawuh nang Itpin Bobapedia. Hai kabeh, siap-siap yo. Dino iki arep cerita soal omben-omben sing wes jadi kancane jutaan wong, boba milk tea. Wih, soko Taipei tekan Tanah Abang, soko Jogja tekan Jember, kabeh pada seneng boba. Tapi kue ngerti ora Eva? Boba kui dudu tren anyar loh. Wis ana wiwit tahun 1960-an. Boba kui asli Taiwan. Sing lucu, ana loro toko sing pada ngakoni dadi penemune. Chun Switang lan Henlin Tea House. Wah, siapa sing disi-disian? Chun Switang kui ngaku wiwit eksperimen tahun 1983. Ana mbak-mbak jenenge Lin Shuhui nekat ngelebokne Fenwan alias mutiara nang teh susu. Jebule enak. Akhirnya tahun 1987 dijual resmi lan dijenengi Zenzun Naicha. Lucu banget ya, soalnya bentuknya bunter-bunter kayak mutiara, makanya disebut pearls. Yap, tapi Hanlin Tea House dua cerita dewe. Tahun 1987, bose Tu Chong He delok ana wong dodolan mutiara tapioka putih nang pasar. Dinyampur ke teh susu, dadi juga. Jadi sejatinya bobanya putih ya? Ngene, bar kui diwarnai gula aren nganti ireng. Nah, mergalur-lorone ngotot dari penemu nganti dibawa menyang pengadilan nganti 10 tahun. Wah, drama Boba Nation. Tapi bunggasane hakim kanda, iki minuman anyar, ura isa dipatenke, kabeh wong bebas nggawe. Yes, akhirnya saiki kita iso ngrasakake atusan varian. Soko sing klasik nganti sing nganggo cheese foam lan mochi topping. Tapi kue ngerti ora Eva? Kenapa boba bisa jadi favorit kabeh wong? Tak kira mergo rasane lan tekstur kyune ya. Nah kui, nang Taiwan ana istilah keren, QQ, artinya kenyal, lembut nanging isi ono perlawanan sitik nang digigit. Pokoknya pas banget. Hahaha, yo bener. QQ kui rasane kayak mochi dicampur jelly versi ombenan. Saben nyedot rasane ono kejutan manis, kenyal-kenyal. Makane, akeh sing ngomong, nek bobane QQ artinya masake sempurna. Sing paling menarik, boba iso dikostumisasi. Arte ireng, teh ijo, susu sapi, oat milk, pearl piro wae, es iso diatur, gula iso dikurangi, pokoknya personal banget. Mangkane, zaman ulung pula nang Taiwan, kafe bubble tea dadi panggonan hits. Cah enong ngumpul, ngobrol, pacaran, sinau, kabeh nang kono. Aku banget relate. Zaman kuliah, sak gelas boba iso nemeni aku nganti 3 jam nongkrong. Boba kui saiki dudu ompedan doang, tapi dadi lambang gaya hidup, simbol budaya anak no modern. Tambah seru maneh pas teknologi maju. Tahun 1990 muncul cup sealer. Kuwi loh plastik penutup sing iso ditusuk sedotan, bikin boba gampang digonangan di endi. Lanjutane, Taiwan mulai ekspansi budaya lewat diaspora. Boba go internasional. Tahun 1960 melebu Amerika, terus Jepang, Korea, lan dadi booming. Nang Jepang nganti ono istilah tapiru alias ngunyah boba lan melebu nominasi tembung paling hits tahun 2019. Wah, nang Indonesia saiki juga tambah keren. Ana sing nganggo gula aren, boba vegan, boba low sugar. Aku sih tetap tim klasik sih, milk tea plus brown sugar pearls. Roy iso ditandingi. Klasik never dies. Kayak lagu-lagu 90-an, ora tahu bosen ke. Sing paling tak senengi, saben wong mesti duwe cerita pribadi soal boba. Soko sing lucu, sing ngangeni nganti sing romantis. Eva ketoke duwe pengalaman pribadi iki. Sus, iku episode Valentine wae ya. Siap, tapi intine boba kui ora mung minuman. Boba duwe sejarah, tekstur QQ lan dadi bagian kenangan urip kita kabeh. Lan saiki dadi bagian soko Itpin Bobapedia. Jadi boba lovers, wis ngombe boba durung dino iki? Nek durung, ayo cepetan sambil terus dengerin kita di Itpin Bobapedia.